Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, bukan channel. Kita harus nge-vlog karena perekapan baru. Gak iso helm duluan. Iki kan biyen yang proyek kan bendino kok tak nggae helm. Iki ngetes ngene. Lah dasmu. Lah gak ngene goblok lu. Lah kan dituthuk aku mesi ya. Iki lha dituthuk aku mesi ya. Cek. Ora apa-apa to. Pecah cerut iki apa to? Sok ya dadak mendasku ki mang. Aku ngira kok. Apa-apa jadi gue praktek iki. Ya dadak mendasku to. Jadi waduh. Ora lebih salat sekutuk penting badak pohon. Oh truk ya ndemblan iki. Demblan kan melu kerja proyek lek pas ke lho, proyek tanggapan ke lho. Apa butuhnya tenanan dalam proyek iki? Lah bila. Nek kabeh wong iki butuh bim ning ya kuwi lho. Pokoke sing ndi sing enak iki saut. Sok. Jadi sik debet ngelokne wae iki. Ngono ya. Karo terapane butuhnya tenanan iki to. Terus wae arep ya. Ora nganu aku wae. Oh, nyak gue ya. Demblan ki kledingan asine. Asine cah kledingan ki asine. Ono teman-teman, jadi ki acara ning kok kula nang Bos B ning Gandu. Halo Kak Den. Sudah. Gimana bosku? Aman, Bos. Sudah selesai, kita mau pindah ning templek. Ning templek cedak omahe Bugeng. Kita langsung pindah. Gawe DI, kae, gawe DI. Denane nding. Awake rong dina apa telung dina bim ning kene kae? Telung dina iki bos ning kok kene. Dadi Pak Dik ulang tahun ki aku gak iso melok karo PI. Mergo tunggu. Teman-teman ucapno muga panjang umur, sehat selalu, sekeluarga. Ngono ya iya. Yo. Teman-teman. Semoga semakin apa gitu semakin unggul. Iya, ora pasti lho, kan awak dhewe gak iso iki to melu bujuki kae to. Kan awak dhewe kan Rezeki dhewe wong loro. rezeki dhewe wong loro. Ditempelin iki to. Iso. Aku ki lho, Jane ulang tahun iki kapan to? aku ki gak ro tapi jare mama sebener iki jare Bima tak tekoki. Ya kayaknya apa di Brono kolam. Kae. Apa wis jenenge weton apa aran kae? Tiran. Tiran mbok apa kuwi lho? Ya tiran Bekasi to Brono. Kuwi. Ono bos. Iki pindah lokasi bos, rekan bos. Pripun Dan? Bagul bapak. Wis tak sir mak motor aku jan wedi dhewe aku. Ono teman-teman. Lebih lho. Bakul buah iki. Masa gelem, Bos? Ning omah gelem iki. Gelem ki lho, sing arep pesen. Gembos neh, berarti bocor, Lik. Bakul ini tani bos. Nang kae kayane iso nambal. Sapa? Sapa? Ini anu pertelon ngalor. Bisa. Iki gak kok sana kene iki. Turun ora ae. Ini teman-teman. Persiapan, Bos. Iki cacah iki cek pasange tower cacah iki yo. Iki engko lahiran ngantek tanggal piro awake? 16 teman-teman. Di iki terus tanggal 16 lagi lahiran. Alah. Tenanan to i? Teteng wae iki lho. Lemes mento. Kok yo. Lah iki seragame wong tebang tebu. Ngawur. Ya ora. Lha kaya wong tebang tebu tenan lho nek nggih iki kabeh. Lan, dejer-dejer. Seragam ndi to, Bim? Seragam ndi to? Iki lho, Bos. Ayo marah iki lho, marah iki lho sini. Ya ora tanggonku ndek kok. Sumpune yo ke dhewe lho. Alamu ya do. Dari omong ngene lho iki. Lah lek nggonku dawa tek nyepor sing anu ngono ta.
Ya wis to, pas piye pas gak wong tukang tebu jare. Wong tebang tebu jare. Ndi sing anu ya sing kali daran ya. Kayak Nganggo. tapi menak bos ki, tasih bos. Menak. Tasih menak. Wong anggere anu guyon ae ngono kuwi. Cantarane usul. Sok. Ono teman-teman. Kita lanjut nanti ya. Petot. Barcelona. Ini bos, nyampe bos. Motornya piye teman motor kita nih? Bisa nyampe. Udah mau di. Kamu mau nonton gua deh. Nol lah. Oh wis selai iki lho i. Selah. Motor gak mana motor ya. Malah motor remok urung malah dandan gitu. Bos, tas sampai bos. Oh, Pak Dito. Ye. Hiburannya apa Pak Dito? Hiburannya apa? Awan hadro. Nggih. Bengine orkes. Orkes sinten? Oh Nganjuk. Orkes iki bengine. Awane orkes Jawa, bengine orkes Indonesia. Halo bos. Ceritanya itu seperti itu teman-teman. Sik bos. Lah yoga nang ndi? nang. Loh, dereng anu, angin. Bulus. Jangan melek, mangan. Harap dulu mangan. Malah ngantuk. Nah, iki bos. Iki bar leren mau bar Jumatan. Kalau ganti dukno ke lho. Kelanjutane vlog udah emeng ya. Bingung aku arek. Entar tak hapus vlogku emang. Teman-teman. Ini persiapan arep pasang nah. Oh, wesel. Dipun main. Cat macet kita ya. Oh, cat macet ya, Pak Min. Ben ini lari cilik malah. Lah bilo. Kasak Dita masang. Oke, kau Dita i. Yo. Turun meneng di. Lah lek mat, engkene ndi lek sampean? Bogeng. Lah bogeng gambut sak rene. Nemper. Menune apa iki? Sambel karo oseng. Iki bobor apa nek arani? Bobor karo kerupuk bos. Bobor. Boyo, lawe Pak Boyo. Lawe Pak Boyo. Jere lawe Pak Boyo. Iki tak isik turu. Ya, angler. Sing wis sompong boyone. Wis angler kabeh turune, Bos. Ya, aku nek kok gak iso turu. Kemang Jumatan mulai toh terus rene. Wis Jumatan. Lagi teko. Emang ya mulai? Mulai Jumatan aku mang. Aku karo Dita lho. Ayo Cuk, Jumatan ora no? Gede. Ayo tak dusik aku. Jumatan karo Dita. Ini apa? Hah? Siapa? Siapa toh? Nggih, Mbak Men. Malang. Iya, Pi. Malang ki maksudnya turune, maksudnya Pi. Mujur iki Malang ora mujur. Oh. Gus. Gus, wes saya begitu kan jam berapa, Gus? Jam 2.
Nggih nika tilem pesane, Rin. Ya. Ayo. Oke teman-teman, jadi kita pasang lagi. Oke wes. Mbuh ngene vlogku dino iki. Ya vlog gak menjalur-jalur. Wes, nggo. Nggih vlognya sing apik nah. Ono bos ki mbuh nge vlog apa? Intinya menandakan bahwa akun gak tak dol soalnya wong DM gak udah. Akunmu jane paling produk ngono. Ora enek uploadan iki lho. Ngono bos. Oke. Nggih, siap Mas. Nanti tak absen. Ngono bos. Iki Mlebu YouTube. Malbu YouTube. Dul. Iki lokasine damai booking bos sing demben gawe acara 17-an kae. Sik ceklek. Sik. Ono bos dan kae polseke ke main bendol iki lokasine bos. Ke main booking kono mlaku kono cedak langsung main booking. Ya Pragus. Siapa? Booking. Booking wis tak celuk wis diceluk lek mat meng wonge. Wis muni ya. Pesanan teman-teman, kita pasang dulu. Terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Terima kasih banyak sudah menyupport. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.